Marudan kademen areke mara. Udan-udan kademen areke mara. Apa? Udanan memang. Alah udan radang dia prene. Lere nandi ya. Oleh teles kabeh. Gila rene gila. Udan nang rene landang mangan enak. Awake anget. Malah luyur. Masa mulai-mulai jedindil. Katisen. Apa kuwi kacang karo roti ra doyan wae iki lho. Sakene wis mulai dolanan timbangan. Bandulan wae. Iki lho. Kene iki lho. Wo nyang kampli dhewe nyasak ya wis karepmu. Terserah wis sak penakmu wae. Kok sing ndi? Ya kuwi bek wician. Tas lek kula ade ngintekno. Alah. Ya kuwi lek gelem rene nyedek kene ra gelem ya nek sakono wis terserah awakmu wae. Sak penakmu losdol iki pokoke. Ya wis kuwi kok entekne ya ora apa-apa.